Wilujeng dalu Mbak Elisa. Selamat malam Wilujeng dalu Macange Yulimbo Pak Gunawan. Nggih. Kula bahagia saestu. Kok bahagia? Nggih, seneng. Seneng. Nggih, karena udah lama Pak Gun ini sakit Pak Prof ya. Jadi ini bisa satu panggung lagi panjenengan saged mucal saged gelar ringgit purwa kula seneng sanget. Nggih, kula nggih seneng mboten sida modar. Kok ngaten to panjenengan kok mboten sida modar. Kanca-kanca niki mujekke kula niku wah muga-muga ora kuat menyat kae. Ngoten niku. Oh, kok ngono? Kuwi sapa wange sapa kira-kira? Saya sing ngendang niku wah kae nek nganti ora iso nyuwara meneh aku sing bakal laris. Ngoten niku. Aku lek arep nglungguhi. Nah, ngono ya. Oh, ijo ngono lah panjenengan niku luar biasa. Tur ya istilahnya dalam keadaan apapun berani untuk terus berobat, terus mencoba untuk kembalikan suaranya. Sak menika saged dipun simak malih panjenengan swantene nggih sampun mulai pulih sedikit demi sedikit. Alhamdulillah. Luar biasa. Wes muga-muga sehat selalu Pak Gun. Amin, amin. Niki luar biasa Mang Ayu Bagyo Dias Natalis Untidar kaping 46. Patang doso. Beri pinten? Patang doso gangsal langkung setunggal. Sik. Tata basa niku kudu di anu lho niki sing ati-ati para dwija, para alumni Permadani menawa sami lenggah. Mbok panjenengan tanglet kalih niki wonten Fakultas Pendidikan Bahasa dan Seni apa Sastra Jawa ngono ta coba takono. Bener nek 46 itu sekawan doso gangsal langkung setunggal. Kuwi basa krama sing alus banget. Sampeyan niku le sekolah teng pundi? Sekolah ning isi biyen. Kok isi kok wulangane kok kawan doso gangsal langkung setunggal? Nek nggon angka-angka ra diwulang aku. Oh. Ah wulang. Wong dikon suluk. Diwulang kon nyepit cempala. Lah kon nyepit wae ucal-ucul kok cempalaku. Waduh, niku perlu disingseti meneh. Angel iku. Kon nyepit cempala angel, kon nyepeng gapit ya ucal-ucul. Wow, aja-aja sambi watuk kok ucul. Enggak tahu, angel lo gapit itu corone tangannya tuh harus prigel kan. Enggak bisa tanganku itu enggak selincah nek kakung gitu loh. Oh, cepengan niku ana nyempurit, ana jagal, ana ngepok. Mboten niku, le mboten lincah niku. Sebabnya nek wong wadon itu kalau sabetan itu ada yang menghalang-halangi. Beda kalau kakung. Oh, nek sabetan ngeten wonten sing ngalang-alangi. Nah, nek kakung lak mboten nonton. Wah, plas. Nah, bebas saja kan. Nggih. Benten kan. Tapi nek ngeprak isih wangun dalang wedok. Lah sebabe banter. Kalau ngeprak itu ting ting itu masih keren dalang wedok. Karena apa Pak? Sebab sing ngalang-alangi bener. Tidak ada penghalangnya. Nek dalang lanang ngeprak ngoten niku aja nduduk terus nyelehke ngoten niku wah celeng ngoten. Nah, itu kan tiba-tiba mak terus nggak tahu kan. Maksudnya tuh ini loh, tiba-tiba kepalanya mak celeng gitu kalau pas mumet gitu kan. Mumet kok mumet. Ya, wes pokoknya ini tadi ngerembok corone nopo nggih namung simpang siur nih. Yang utama adalah Dias Natalis ulang tahun Universitas Tidar sing kaping itu tadi. Benere pito to? Burne piro benere? Basa Jawane. Sekawan doso 6. Sekawan doso itu kromo, 6 itu ngoko. Ah terus? Lah ya nggak tahu 6 itu berapa? Basa kromonya 6 itu apa? Setunggal kalih 3, sekawan gangsal. Nah, terus nek 6 ya ora kena dibasake, Mbak. Ya enggak 6 ya tetap 6. Itu namanya enggak keadilan sosial bagi seluruh angka. Loh, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lah yo angka ki yo kudu di keadilan sosial. Mosok 5 ono kromone, 6 ora ono kromone. Makanya dibikin aja gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih, gangsal langkung 3,
gangsal langkung sekawan sedoso. Nah, gitu. Ya pinter kono karang kono S3, kowe S1 wae arep ora lulus meh wae. Wah, tadi kamu nggih gojekan semboto nggih. Nggih, yang bagus seneng banget, Pak. Ini luar biasa tadi kayaknya kalau temanya itu kebangkitan agraria untuk zaman Mataram kuno. Nggih. Iya, itu aku tak pikir-pikir iki piye ya. Kok kebangkitan, kok zaman Mataram kuno. Iki zaman wis maju banget gitu kan. Nggih. Tak pikir-pikir iki apa ya? Semangatnya apa ya kira-kira Nah, gitu. untuk lebih jelasnya, Nah, nyuwun dawuhipun Bapak Profesor Gi. iya boleh. Oh, Boleh aku bertanya-tanya. Saya ditimbali ke Ya. rumah dinas beliau. Ya. Ngendika werna-werna lah sekarang panjenenganipun misuwur mimpuno. Nah, banyak pertanyaan saya termasuk kenapa yang diangkat wayang kedu coro Nah, panggungan. itulah. Nah, iki kudu tak Apa mergo mesake karo dalange wis kecasi poso seprene ora tau tanggapan? Nah, kan perlu Apa digenaki pancen ya. penasaran kepengin preso wayang kedu ki kaya ngapa? Gitu. Bapak Prof Sugiarto mangke mbok menawi bisa membadarkan atau menjabarkan ya. Inggih, dipun ya. aturi miyos sak menika. Tanpa mengurangi sedikit pun rasa hormat saya kepada Prof Sugi ya, moga-moga bisa naik ke panggung, bisa berduet atau berbicara bersama diskusi di atas panggung ya. Sugiarto. Ora kujiwa. Monggo Prof, katuran Cek. miyos. Iya, kasih. Selamat malam. Pakai bahasa Indonesia aja kita. Seneng aku kalau pakai bahasa Indonesia. Nggih, pangapunten ya Prof, saya bukan kok terlalu berat. Sinden aja. Oh nggih, matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Nggih, oke. Oh nggih. Waduh. Wah, Oh foto. Tambah nom. Wah, ya segini iki lho, Pak. wah, jan. Ini komplit, ini tadi untuk sajian untuk mahasiswa. Iya. Nek nek nggo petani ngono wis ngeces iki aku ndadak kon tekan Thailand, Vietnam ngono ya mumet aku. Intine nek nggo petani sing penting bersih desa, nggih to? Nah. Bersih desa nanggap wayang komplit sak sajene urunan, Nah. Lah niku nek saged ngurip-urip budaya, Nggih. nggih dalang, nggih seniman, tur nggih niku nek saking bersih desa niku biasane dapat dari tirakatnya itu dapat kelimpahan. Nah. Ngaten gani petani. Nggih. Nah, buat mahasiswa pertanian, Nggih. mbok menawa iso membuat shortcut untuk petani-petani ditolong karena banyak kita juga menjalani bersih desa ning Temanggung, Wonosobo, Magelang. Nah, ini yang perlu dibantu adalah misalnya koyo subsidi pupuk. Pupuk, Gimana iya. caranya biar bisa sampai sekarang tuh caranya subsidi pupuk rodok jelimet, misalnya kudu ngetep apa namanya kartu biar punya saldo tani Iya. apa piye. Nah itu tugas mahasiswa di situ biar nanti pertanian kita itu juga bisa mencapai kejayaan lagi. Nah. Cara gampangnya ngono Nggih. ya Pak. Diperkuat apa tentang Pertanian, budaya agraris budaya kita. agraris. Nah, Angel kula nek arek omong sing rada intelektual. sing penting nek urung mlebu kelompok tani ya piye carane mlebu kelompok tani. Dileboke kelompok tani engko piye carane dididik ning nggon kelompok tani. Iki ben iso nyemplung entuk subsidi pupuk piye ben engko iso do tandur. Bojo kula niku mlebu kelompok nggih. Nggih, kelompok tani. Arisan. Walah ayo padha wae. Pamundutan kelompok dosa Sinom wisma. Mbak Elisa. Nggih, Sinom nika. Saking Romo KRT Suparjo Nggih. Hadinegara UNS. Nggih. Nggih.
Oh, menika kalian Pak Susilo ketoke. Ayo Pak Susilo ini Pak Susilo. Ya, ayo Pak sini sama saya ini. Tadi menggantikan tugas Pak Rektor, Pak Susilo bisa mendampingi saya untuk sekalian saking pepadi perwakilan, nggih. Nika. Pak Susilo nggih ngabehi. Nggih. Nggih saking pepadi, nggih saking permadani. Wah. Sedaya dipun sangkul. Kula miwit nggih. Ganti-gantian Pak Susilo. Ada ucapan dulu lah untuk Universitas dari yang ke-46 Pak Susilo. Ngaturaken Des Natalis kaping 96 kagem Universitas Tidar. Mugi tansaya krembaka kuncara hanjayeng bawana. Amin. Nah, ini sambil menyelam minum air ya, Pak. Janipun mawi sinom menika prayogenipun nganu kok Mbak Rina kok, Mas. Oh, kalian Mbak Rina mboten kula. Oh, nggih, monggo Mbak. Aku sebagai sinden cewek kan insecure apa aku kalah ayu apa piye. Mboten, panjenengan kalian Mbak Rina menapa pambentutinipun Pak Lukito kalau ngaten. Mboten napa-napa niki diapit berdua ya boleh ayo sama Mbak Rina. Kalian Pak Susilo sekalian jenengan ya bagusnya naik panggung tetepan. Kula niku ora patek anu iki. Wontenipun. Mboten napa-napa. Garwanipun Pak Dalang, toh Mbak Rina ini istrinya Pak Dalang. Mreng pawiyatan luhur
Mbak Elisa mawon. Monggo. Sarang-sarang yang pungkasan. Menika kala wau yasanipun sinten? Sinten Prof kala wau saking sinten nggih Prof? Yang membuat ini? KRT Kanjeng Raden Tumenggung Suparjo saking UNS. UNS. Oh, dari UNS. Katur Kanjeng Pangeran Prof Gi Pak Rektor Tidar. Oh, nggih. Monggo ingkang pungkasan, monggo. Ya. Renjayeng bawono. Amin pandunganipun. Kok sampun to Pak? Meringet ya. Oh nyanyi dulu. Mumpung ini nggih. Dilengkapi dengan lagu no Pak. Yang saged didueti niki panjenengan sik kakung niki ceweke kalih lho. Lah diapit nggih. Napa? Iso ben mboten ngertos monggo nderek. Napa? Oh nggih aja dipleroki nggih. Jenengan tengah niki supaya di tengah-tengah bidadari. Walah. Lelagonipun ibu-ibu Dharma Wanita kalau wau. Wah, semangat. Pracara wau nggih. Salut untuk ibu-ibu Dharma Wanita Unti Dharma Gelang. Saestaya kalau wau. Ugi ingkang nderek ngregengaken kalau wau wonten kadang-kadang permadani Kota Magelang nggih Pak Sus. Inggih, leres permadani. Para sepuh-sepuh kalau wau nggih nggiharaken karawitan. Nggih, nggih. Monggo. Monggo kanca-kanca. Ngerti,
Bangkoke kering cepat yo sing eling tak apa iku budaya pancene bener kandamu sanuwun matur biasa sembah nuwun Bapak Susilo. Matur nuwun. Nggih sembah nuwun. Nah, Waduh. ten iki lak ya Wah, nggih. anget-anget nggih. Niki mau mbokne nggih to Mbak Elisa. Nah, niki mbokne. Sakniki anak-anake. Pau sik putrine ten ngajeng mau sampun. Ngajeng. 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 Ngajeng niku depan Ah, nggih. ngajeng. Wah, Ngajeng. wis Ki Cilaka iki nek Ngajeng mandhap wonten ngajengan sinten sakmenika? aduh sing ngajengan niku Depan, di depan. oh di depan. Ya. Ya. Ini Ini aku salah. berdua, Nawung sama Wrenges. Nawung sama Wrenges berdua. Nah. Tadi ibunya udah Nawung dan Wrenges kita tampilkan bersama. Yuk disupport kanca-kanca. Ayo, Nduk. Aduh, selamat malam anak Ici. Selamat malam. Selamat malam Mbak Elisa. Orang ndak ngantuk. Enggak, Tadi udah bobok. sudah. Oh nggih, nepangaken dulu ke teman-teman yang ada di Untidar ya Bapak Ibu lan para pamirsa, dikenalke jenengmu sapa? Derek tepangaken gitu ya. Nderek nepangake nami kula Nawung Tias Darmas Tuti. Nawung Tias Darmas Tuti. Panggilannya Nawung Nawung tok. Nawung. Iya, umurnya pinten? 6 tahun. 6 tahun ini Jawane apa? Basa Jawa di sini. Umurnya pinten? Gangsal langkung setunggal. Udah aku bilang tadi. Anakku rusak iki. Gangsal langkung setunggal gitu ya. Nawung sukanya apa? Hobinya apa? Hobinya senengnya ngopo? Nembang, nyanyi, nari, dalang, dolanan, ya roh. Nembang. Wong bocah semono kok ya roh. Gondol selong malah cilaka. Nembang toh, bisa nembang ya. Nawang anak keberapa? Ketiga, Anak ketiga. Yang kedua siapa? Mbak Wrenges. Mbak Wrenges yang mana? Niki sing kaya ninek. Kaya ninek. Kaya piye Ninek. to? Kok iso kaya Ninek? Nek yang nomor 1? Kaya kebo. Sing nomor 1 sing joget eling-eling Banyumas Ini wae. namanya Mbak Yune kok, kok ya Pak. DC. Sik nomor sisi namanya siapa? Namanya sinten sik nomor setunggal? Mustika Wening Rarasati. Iya, paling ya. Aku tak tanya Mbak E dulu ya. Ah, niki ayo kenalke. Gitu to. Dalu Mbak Elisa. Nggih sugeng dalu. Presenter Mbak Elisa. Pripun? Pripun kabaripun? Oh, nggih sae. Iki cantik banget kebayake. Ya, ini yang beliin siapa? Tumbas sendiri no. Oh, kok ora ditukokke bapak ibumu ki piye? Mboten sok tumbasake niku to. Duh. Iki ki yo mbok modal apa piye iki anake arep pentasi ditumbaske kebaya kok kon tumbas dhewe. Kok dari tuku dhewe iki duite saka ngendi? Lah saking niki to nek wayangan-wayangan terus kula tumbas dhewe jenengan mboten tau nukokke kula Sik saiki tak takon. eh, Sing ngejak kowe wayangan sapa? Lah nggih nganu sing duwe niku sing ajeng wayangan niku. Yo ora iso kok. Sing ngejak kowe wayangan ki aku, berarti kuwi sing nukokke aku. Berarti jenengan mboten ikhlas ngenai duit kalih kula. Wih. Alah tuku kalung wae kon bayarake aku kok. Oh, kae adimu iki lho, Nges. Pak, Kowe cok ngakali adine. Aku iki lho sekolah bayar dhewe. Aduh, kok malah saya cilaka aku. kok
Saya mandiri ta iki bocah-bocah. Ya dikenalin dulu, Mbak. Ya, nderek nepangaken sedaya mawon nami kula Wrenges Kidung Pinastika. Wrenges Kidung Pinastika, umur pinten sakniki sekolah kelas pinten? 12 tahun. 12 tahun. Sakniki menika kelas 6. Kelas 6. Kelas gangsal langkung setunggal. Adine iso basa kok. Gangsal langkung setunggal, ajeng SMP kan berarti. Nggih. Oh nggih, nggih niki ajeng nembang napa berdua? Nawang riyen bawa. Oh, Nawang mau bawa. Nawang mau bawa apa? Lagunya apa? Nembangnya napa? Pangkur anak Indonesia. Weh, coba kita Pangkur lihat anak koyong apa ya. Indonesia. Pangkur anak Indonesia coba ya Nawang. Coba, Bung. Kalau kaneno swantara Jas, saiki kok koyone rak, mboten ketinggal nggih, mboten ketok nggih. Rada munggah, Nduk. terlalu kecil kok. Nah, wis kene iki gek aku ning kene iki wis yo. Padune lehar lungguh. Ayo, nah kene kan kelihatan sama kayak Mbak Wrenges kan tingginya. Terus Alam asri indah subur kang bumi. alam asri endah subur kang bumi. Apik lho iki nggo pertanian. Terus lanjutnya napa, Nduk? Warna-warna kewanipan. Kewane ndi? Kewane ndi to? Akui Mbak Yumu. Ya ketegelen. Awas, luwih dhuwur meneh iki. Seni budaya Bagus, terus ayo kanca ngudi mrelestari dengan kekayaan alam yang melimpah, baik pertaniannya, terus apa hewannya, hewan-hewannya, nggih, tumbuhannya, nggih. harus kita lestarikan. Betul. Nggih. Terus, Wong? mongko krasaku minangka anak Indonesia yakti Nyuwun tepuk tanganipun danten ingkang wonten mriki. Ini Apik banget lho. baru Nduk. saja Mbak Elisa, kemarin tanggal piro? 26 Tanggal 26 April ikut sayembara Mocopat Adeking Kadipaten Pakualaman Ngayu Jakarta. Ini bocah Iya. kecil ini Iya. juara? nggih Juara? Beneran? Hebat. Juara banget. piro, Bang? Entuk duit ra? juara 1 Juara 1. Alhamdulillah. Tingkat tingkat nasional. nasional. Hebat Nawang. Jenengan pengen duwe anak kaya ngeten mboten? Pengen. Tak gaweke. Eh, Ora angel, yakin tinggal merem mawon dadi dhewe. piye? Aku kamu jadi anakku aja Nawang. Mau nggak? Purun. Nggih. Kok purun? Nah, terus Lah ibu piye? nek ibumu Mbak Elisa bapake sapa? Hah? Bae sapa? Bapake Mboten sapa? enten bapake. Wah. Lo berarti Cilaka. foto bapake. Nggih, terus ki apa, Nges? Apa lagunya Langgam napa? konco tani. Langgam konco tani. Bagus, konco Nggih, tani. monggo. Celok. Ikut nyanyi enggak? Nawang duduk. Oh, mboten, siap.
dadi sapa guru umat negarane. Kanca tani. Nggih, nah wong kita kok ngantuk banget. Oh, kok ngantuk? Belum nyanyi kok. Saiki Slendro. Pokoknya kamu malam ini spesialis bawa. Spesialis bawa. Bawa apa ya Mbak Nawong? Kalau Slendro apa? Sukanya apa? Bawanya apa? Napa? Ajeng bawa napa, Bang? Apa? Sing dinggo lomba wingi. Oh, yang buat lomba. Nggih, coba. Nggih, coba. Kayak apa Mbak Nawong? Ayo. Mbak kusik ta sabar gak digolekake. Bocah kok ngeyele pol-polan. Lha iki apa iki? Arek nembang kok ora apal iki piye to? Kinanti gender laras Slendro padet 6. Songo. Gangsal langkung setunggal wae senengane. Coba, yo. Marmane wajib wong iku Terus ingkang ala singgahana wong urip pacangan pati luar biasa. Cetok, titis, laras, bagus. diteruske lelagon apa? Gethuk. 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 Nggih. Pas banget kita makanan bilang. khas Magelang. Magelang. Nggih, yo gethuk. Joget wong. Jaketnya harus jaketnya. Panjang bulan
saweran mbok menawa mengko terus pating mbok menawa biasane njuk anu enggak tegel gitu kan. Mengke bocah cilik kok nganti yamene kok iso do melek ngoten niku. Mbok menawi nggih. Wonten pamundutan Mbak Elisa. Napa? Pepeling saking Prof Giarto. Ya. Nggih, wonten menika Mbak Eni, Mbak Alifa. Sinten ingkang dipun dawuhi nggih. Nggih. Mbak Eni kalian Mbak Alifa berdua. Nggih. Sinden saking Gunung Lor karo Gunung Kidul. Weh. Nggih. Gunung Lor kalih Gunung Kidul. Nggih, sing saka Gunung Lor niku Mbak Eni. Gunung Ler wonten Mbak Eni, sing Gunung Kidul. Gunung Kidul wonten Mbak Alifa. Mbak Alifa ya. Suryawati. Yo, le mangan sate engko nek. Oh, enak. Latawa. Bae. Mbak Eni yang mana? Ngacung. Iya, saya. Ya, saya Mbak Eni. Niki kok gunung-gunung ler kalih kidal niku pripun? Nah, Mbak Alifa lak saking Gunung Kidul Wonosari. Oh, nggih. Oh, beneran dari Wonosari ya. Nggih, dari Mahasiswa isi Jogja. Oh, Wonosari nih nggih. Nggih, betanipun ingkang nyuling. Kakak? Betanipun. Betanipun ingkang Oh, bawaan yang nyuling. Oh iya. Oh, Pateh kalau gajah yo mada yoga nika. ngono kuwi ya nggawa dhewe-dhewe ya. nggih, Kamu menawi menika Mbak Eni bawaane sik ndi? Hah? Gawane sik ndi? Sik gampang. Mboten enten. Boten nonton ta. Boten tak Oke, pedal. sing ngenang gele. Es ngacung. Dawa pemeleng nggih, niki nggih bawa mboten. monggo nderek Bawa dibawa mboten, ya bawa no. Penting iki. Oh, nggih. Wis ben karo do anu dahar-dahar para ndara-ndara wiyaga menika. Wis disambi lawuhe Monggo. sampung pelit. Wah, tempe gembus ono, sate ono. Tempe apa? Tempe Tempe gembus. Tempe gembus itu yang itu kan, yang bacem itu kan. Oh Ada iya. tahu bacem. Kalau di ada- sini bukan gembus, Apa? Mbak. Gembus. Oh ya, itu maksudnya. Itu kesukaan makanan yang suka Mbak Nawung. Menika iya. kathah ingkang sami mirsani Nggih, via yang streaming. streaming. Cih, KGBS menika. channel ugi KGBS channel. Putra Jawa channel. Oh, Putra Jawa juga. Ugi streaming. ingkang Siap. utami menika Untidar channel. Untidar channel, 3 Nggih. channel sekaligus nggih. Inggih. Matur suwun. Monggo Oke. bawanipun Mbak Eni kalian Mbak Alifa. Wah, ki Mbah Hadi Marwah linding cethu. Sing asta gender iki Ki Hadi Marwah. Kok suwargi? Ora. Kok do lancang. Lancang. Rukun Islam kang lima Ki bar iki kitir sumilir sing nembang sing demung. Saestu tenan lho iki disekseni wong sakmene lho. Ning terus kancane do lunga mesti. Niki suaranya saya es lho, disertai grup nika. Nggih. Nggih. Kok didelok ya? Jajal. Nah, telu. Aja loro tok. Dan kaya Bu Nurhana ya nek saka samping ya. Nggih. Nek ngen kula enten Hah? bunur Bunur. bunur kapsul. Bener kabeh. Ayo mak. Mreng para sesama. Mbak Alifa semester pinten Mbak? Semester gangsal langkung setunggal. Weh, iki merajalela tenan lho Mbak Elisa. Hilang ini dino iki Weh. teme akeh. Aja pada ditinggalke. Jan madeg.
Geserno oper mic no kok njuk terus kono wis papat ora curang. Sing saya nembe mandengi Mbak anu soalé. Sing lanang iki ora prihatin. Malah dahar. Sing wedok nembang medeng-medeng kok sing lanang madang. Asline aku nggo nutupi le ngawet-ngawet ngene iki lho ndelokke mah kok yo ayu tenan to yang gue. Waduh. Lapangna rambutnya dawa lek ana kaya Gajah Mada. Gajah buta nek niku. Kasar. Rokane sapo niki Paling orang iki nyengguyung sing putri nembang iki sing kakung yo dem. Oh biasanya gitu pengalaman dhewe ketoke zaman semono. Bangga. Le langsung nutupi. Ajang dugi kapan iki? Oh, sesuk. Aduh gini anjing. Sahabatate kang angka siji Nek watake sing ngempul iku mesti kon ganti cakepane. Lah napa biasane? Kang angka buta. Nek ngetoprak niku dawuhane angkot buta. Ongkot buta. Sing ngempol niku. Nggih. Ongkot buta. Kang angka. Dadak ndonga bareng to. nembe ngapalke to mangken tak ical ngenge kok ya. Kang angka loro salat dene kang telu kamu juga kuliah enggak? Aku sudah S3. S3 nggih. Apik no, SMP, SD, SMA. Oh lah iya. SMP, SD, SMP, SMA. Ya S3 bener. Dereng nate kuliah, Mbak. Dereng nate. Dereng. Wingi gek poso niku? Hah? Gek poso niku Kuliah kuliah. subuh. Ah, nggih. Umurnya berapa kak sekarang? Saya sudah angka 3. Angka 3. Kepala 3. Kepala 3? Iya. Mosok? Nggih. Orang ngapusi lho? Boten. Tikang dosonan? Tikang dosnan. Piro? Pase piro? Rasa nyang-nyangan ning kene. Ajeng nyang-nyangan pinten? Kaya ana-ana wae. Tekan apa? Ramadan nindakno poso kapatian kaping 5 ngibadah haji Bareng piyayi telu. rukun Islam Sineng Guyong Dapros Audio Sound System. Wah, soundnya Magelang punya. Monggo pepiling dados. Mangga.
Menika dawuhipun pripun Mak Limbo Yucange? Sepisan malih menika lare-lare kalian Mbak Tawang wonten pamundutan lali janjine. Monggo. Nggih monggo Mbak Tawang. Dasar kanca-kanca Pandam Seta diparingi ngampil gongso kagunganipun Untidar Magelang. Oh menika kagunganipun Untidar luar biasa nggih. Menika pun paringi nama gongso Kiai Kumpul. Gongso Kiai Kumpul. Injih. Oh nggih sae. Muga-mugi saged ngempalaken sedaya dari alumnus yang lalu sampai sekarang bisa nyawiji lewat pertunjukan wayang seperti ini. Nggih. Monggo lali janjine ayo nok karo Mbak Tawang.
Eta